Wallahu lan uta Gusti Allah muhitun iku kang ngaliputi bil kafirina kalawan wong kafir kabeh, wong kang kafir kabeh. Kitu ilman apane ilmune wa qudratan lan kawasane palaya putunahu mangka orang nakapotan ieu kuper hu ing azab gitu nya. Ya kadu hale parek yakrobu tegese parek albarku apa kilat yakhtopu iku nyamber abu sorohum ing pirang-pirang paningaline kupar ya khuduha ngalap ya barku ha ing absor bisuratin kalawan gelis kullama samang-samangsa kullama adoa samang-samangsa madangi samang-samangsa madangi lahum kadue kufar masau fihi mangka lumaku ye kupar kabeh pihi ing dalam do aya fi do ihi tegese ing dalam padange bar wa idza zulama lan tatkala matengakeun ye barq alaihi min kata si kupar qamu mangka mandeg ye kupar wakipul tegese lan mandeg ye kupar tamsilun yaiku contoh wallahu alam bissawab.